Werkudara ayo le katokno kasudibianmu le ayo jarene kowe menungso kang dedeg piadege kaya Tugu Sinakarta kaya cor-coran kowe ayo jarene kowe menungso paling kuat salam dunya gajah 17 ae kalah karo kowe nyoh dadane mati sengkuni nyoh ayo nyoh ayo iki lho nek ora wani saka ngarep komburi nyoh ayo nek ora wani saka mburi nyoh ndaswi iki lho sirahku iki lho ayo kan ora ayo kekuatane yo jajal ile nya le iki le kowe iki aja mung nang iklan-iklan tok coba nang iklan kae kuku Bima rasa jajal kukumu sawira rasane ora mung dipromosike karo Mbak Marijon karo Chris John wae kowe ngene ya ayo di kukumu jajal ayo nek perlu godo rujak cingur gawanen kene ora rujak polo karo rujak cingur ora